Cuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah akhirnya berat, Le. Akhirnya berat, Le. Loh. Akhirnya kena di koplake ya pancen yo ndeleke tak enteni sawen-wen lho ngasek jam 11 punjul iki lho, Ed. Kowe jan gawe-gawe aku tenan kok. Nek tanteni ra teko-teko tetep tak tinggal no. Rek penak men kaya kowe kaya pejabat wae ngenteni kowe terus. Oh, jemput aku wis teko, Ed. Tak tinggal ya. Tak tinggal dhewe kowe. Mathoke nang ndi? Kae wong pira kae? Wong loro. Wong loro iki berarti jek iso kuwi. Wong klewar neh. Ya masuk nek kuwi. So sapa? Duwi ya e. Kudu mandor kae. Untuk hari ini mancing lagi, Bos. Mancing lagi. Jadi intinya untuk info spot gantian. Kadang ya mancing, kadang info spot ngono ya. Adil dan makmur. Untuk info air hari ini nggak begitu badai, tapi tetap ombak riak-riak. Tapi spotnya tetap jos naik ini gitu loh. Tetap jos. Orang mungkin apa ya, gabluk, insya Allah ora gabluk, tetep golek nggon kono kae, pokoke nggon kono kae sing jelas. Ketoke minggu iki rame, Bos, ketoke kae masalah ya nggone Bayan Kuswadi kae ketoke ya senek wong loro kae. Nek wong loro ketok ya Bayan ya. Nek Bayan kok manggone kok ning pinggir. Biasane Bayan ki manggone ning tengah. Oh ya Bayan, gone Bayan Bayan kae. Kuswadi kae ketara ning tengah madhep ngulon ki ngasek tak apalke. Bayan ki nek ora ning tengah madhep ngulon wis ora ketoke. Ora iso mancing liyane kono ki. Kene ki tetep manggone ning kene ki wae, Bos. Rasa pindah-pindah. Terus pokoknya manggone tetep nang nggon istana kene iki piye. Piye, Lek? Wis ngunggahke urung? Siji. Sak tampah. Gede ora? Oh, kono kuwi nggon babon kok. Sapa? Ngenteni Jopat Japuku ya babone. Kene iki wis tak manggon kene iki hadep-hadepan kae. Piye, Yan? Wis ngunggahke rung? Lho kae Bayan kae ngono kae nek ora manggon kono iki ora mampu asline iki. Tetep manggone nang kono kuwi, tengah madhep ngulon kuwi sajek. Liyane kono kuwi ra mampu kok. Wis aku tak nang kene iki wae. Golek babon. Prengku manggonku kene iki, Bos. Ngene iki. Lah kae Bang Edi kae ning kono kelor kae ya agek ngrangke padha ae. Masalahe tekone bareng aku mung bedane kono numpak pesawat Udin. Oke,
Neng lor iki kanca pule, ya sing neng lor. Iki neng kidul. Pokoke wong papat neng kene biasane nek wong papat ki etuk kabeh, nek wong telu biasane gabuk salah siji. Muga-muga iki engko etuk kabeh. Wong papat masalahe. Lah aku tetep nganggone iki. Gambas lumute sithik. Nganggone gambas tapi kayak lumut sithik. Masalah iki aku arep njajal metode baru. Ora gambas tok, ora lumut tok. Terus esene tetep esen andalanku, Bos. Esen andalanku iki. Seruput. Iki, seruput. Iki angger enek anu, Bos, nek enek nila ning sebelahe langsung diseruput ngono kuwi langsung kecantol pancing. Dan toko ini rasa kakeh lah, telung yes pokoknya sak munukmu, ora mung telung tetes wis ora ngitung. Pokoknya sing penting curut. Ngono kuwi. Nah, iki kedalamane kurang lebih 75 cm atau 1 meter kurang sithik. Ning ora tak senteni masalah iki. Ora nganggo meteran kok. Dijapani sik. Agek pertama. Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu rawa, Bathara Gangga kang nunggu segara, aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung Amba kene. Terutama sing ning ngarepku kene iwak padha ngumpul. Iwak koetan mara ngulon, iwak kokulon mara ngetan, iwak kolor mara ngidul, iwak kidul mara ngalor. Nglumpuk ning ngarepku kene. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti. Mangkabulke donga kula Gusti. Nah ning kene iki wis sing siji ya tak pasang. Mbok menawa engko ya langsung untlup-untlup. Tinggalan kae sing capek kae. Kae lho wong-wong kae sing wis do frustasi kae. Frustasi. Kae frustasi kae. Kae wong diduduhke lho. Elak. Aku tak carry wae, tak carry wae. Kumule badan et. Le badan keliling et. Aku urung ngrasake berat makane engko wae. Urung ana sing dipamerke. Jare kon ngatoke, katoke. Alhamdulillah. Masa itu iwak lik. Alah. Jare dikon ngatoke kena tenan. Loh, wis barasar agek etuk. Agek etuk iwak. Alah, Gusti. Mung arah kono iki angel juga ada. Ngamis iki ada lho aku lur. Iki ngamis iki ada. Wis barasar iki. Gusti Allah. Mung golek iwak kok angel. Wah, malah mau colong et. Parah. Malah sing kena mburi kuwi lur piye jajal. Lu manggone aku ning mburi. Parah. Tuk. Lah sak mene ta. Lah. Bayi barang ya melu-melu to ya. Mbok yo sing rada gedhe ngono aku ben rada seneng. Wah, Gusti Allah. Tuk. Alhamdulillah. Akhirnya berat, Lek. Akhirnya berat, Lek. Loh. Akhirnya kena juga, Mas. Alah. Malah ngubengi pancingku kuwi. Alah. Iki lho, alah. Ngop. Waduh, pancingku malah buntet nang kono kuwi. Aduh. Akhirnya kelakon Rek. Oleh berjuang sakpole. Wih, gabil mentoh. Sidik banget itu. Gendeng. Sidik banget sih.
Akhirnya. Bos. Wih. Moro rene kok ya. Weh. Anak iwak. Terakhir ki lho. Terakhir kene iwak yo banteng kita, banteng. Ki rajane WKO. Wis ngono ae. Ya sing ngene kancane. Sing ngene patine. Kowe sing ngene patine. Lah kowe. Lah kuwi ya percaya. Loh, Karto. kamu ya padha wae, Edi, kamu ya padha lur. Kamu ya batere do bali rung bali masalah aku karo Edi ki urung etuk. Etuke ya bareng asarku mau. Kuwi wong ngene ngasih urung sempat benake pancing dulu. Kuwi. Oke bosku, untuk laporan itu tadi ya lumayan. Ora ketanggu ya aku ki masalah iki sedina nek kon gabluk ki aku moh tetep ngenteni kari dhewe. Bayan sak balane tetep mangkat tetep isik dhewe to. Lah nek kaya aku tetep tak enteni mberote. Masalah aku ki nek urung ngrasake mberot ki angel baline lur, angel baline. Tetep ngenteni. Oke? Gitu aja laporan untuk hari ini. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Amin. Tak doake lur, sing wong mancing nang kene kudu oleh kabeh. Ben aja gabrukan kaya aku. Ya toh? Heeh. Wis pokoke mancing top. Mancing WKO.